oleh mie 2, kerupuk ikan sisa 2 ringgit. Murah. Wis oleh mie, oleh kerupuk. Cik turah lah. Ini bunga loh. Bunga sepatu. Bunganya cantik. Bunga sepatu. Iki wit apa? Wit murbei. Iki wit murbei lemu. Wit murbei. Iki wit serai. Kono buritaku kono bae. Jalan-jalan. Ini iki lek ra kebelet ora oleh metu, ora oleh jalan-jalan. Iki lho wit apa iki lor? Kebelet ki mang Pak Ndoro nggak mulih terus ini yuk beli makan. Kembangnya apik lho. Niki yo nek tukang ojek ning kene iki yo mlaku ngene iki mlaku. Mlaku jalan-jalan ki wit murbei, wit apa? Wit apa jenenge? Ayo lali apa jenenge? Lidah buaya. Wit lidah buaya. Lidah buaya. Grab ngene iki enake Grab, tapi kudu order Grab. Langitnya cerah loh. Kaya enek pelangi. Cik sisa 2 ringgit. Jalan-jalan. Bayanganmu menggoda selalu. Ya sarane riar nyanyi. Kontes. Kuik. Ya wis meh teko omah. Itulah. Tanggulai kunci. Kunci. Wis teko omah tak mlebu. Oke.